Jan. Cahayu rong Kula salaman. damel niki riyen. Karo sapa ki mau rene? Kalih Mas, kalih Mbak. Oh ya, karo Mas karo Mbak. Niken Salindri, jurusan pedalangan solek. Terus wisuda no jenenge dengan wisudawati Niken Salindri, sarjana seni. Sarni. Nggih, wah, alon-alon kan. Lah wong wedoke pancen lek ngeprak iso bantere kaya ngono mergo renek alang-alange. Ayo. Lah wong lanang iso mak tus. Iki napa, Pak? Undi-undi. Kena cempala ngono kok ya. Nggih. Ngapa? Ngeleki, Pak. Golek apa? Ayo. Ngeten iki ngethuke ping pinten, Pak? Ping 5. Dadi ngene, Nduk. Rungokno sik ya, gatekne ya. Sama. Kula nuwun. Nggih. Ha iya. Ngono kuwi ping 5. Ping 5. Pancasila ya 5, rukun Islam ya 5. Mula dok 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 dok. Dok dok ngono kuwi. Nggih. Bismillah. Aja banter-banter ndak dikira dandani lawang. Lah terus lek bar ngeten iki terus pripun, Pak? Omong, lek wis dok-dok omong kae. Ngomong. Heeh, ndang. Ba. Carane nyekel cempala iki, Pak? Iki lek anek lengkae ning kene iki to. Lah iki terus drijimu lebokno rene. Oh, mulai pengalaman iso-iso nyekel dhewe kowe. Oh, nggih, Pak. Ngono kuwi. Oke, siap-siap. Saiki omong bebas. Arepe matur karo Pak Lurah Wengkal boleh, arep menyapa penonton boleh, arepe nembang dhewe ya boleh. Ngono kuwi. Suluk sik gak oleh, Pak? Iso ya suluk. Ya saged to, Pak. Wah, njajal ya apa. Ndodok riyen, Pak? Heeh no. Dok. Suluk napa nggih, Pak? Enake, Pak? Pokoke golek suluk sing gedhi ne pokoke. Ya suluk apa arepe kuku sing tupa gemelun boleh. Isine kang gara-gara lho, Pak. Oh, songo kuwi, songo. Ya, oke. Isine kang gara-gara. Isine kang gara-gara. Para penonton tepuk tangan untuk Niken Salindri. Bumi langit ganjang-ganjing. Para bekang kang pratala. Lindhu ping 7 sahari. Amap kang jalan idi. Pati hambantusi. Serna larut. Terus apa malih, Pak? Katrajangkang. Katrajangkang. Goro-goro. Gara-gara. Awakmu tek iso suluk. Tau kenal dalang sapa iso suluk barang ngene. Akbar, Pak. Ngaku. Hop.
Pati. Terima kasih Pak Yoyo. Luar biasa. Ya, selamat pagi Pak Yoyo. Elok tenang. Iya, semangat Pak Arepe Yoyo. nembang ngarepe kayak hah ngono sih. Itu kan ciri khas saya. Semelangku lek pas mulai tanggapan piye kabare sae hah. Ah, bapak iso bunder-bunder ayo. Nggih. Sehat ati? Hah, sehat Mas. Alhamdulillah sehat selalu. Nggih. Anak-anake lah ya sami sukses di sekolah. Iya, sukses alhamdulillah berkat doa saya. Loh, aneh wong. Saya ini ibu yang sangat solehah loh untuk anak-anak saya. Doa saya tuh tembus langit ketujuh. Wah iya. Iya. Tembus langit 7 bablah ning neraka jahanam. Ayo, aku ngono ki ditiru karo mahasiswaku lho. Saiki mahasiswa anggere patetan hastrin sritinon sing pasewakan hanjrah. Ayo. Ayo usume ngangge ha saiki. Hasritinon ngono ya. Salengleng ayo. Hamiat ayo nggih. Ela-ela terus. Ya, karyanipun Bapak Tet Sutejo. Nggih.
Jadi sak bisa-bisa mung diliki karo Cak Bagus, gandeng kita menggunakan karya-karya orang lain untuk menghargai karya tersebut diatur iki karyane iki ngono. Tet Sutejo. Ayo. Yen lagu gandrung iki wek sapa kae? Kae Pak Anjarani. Waduh elok. Iso kanca-kanca. Turah iso lek guru ngono kuwi ae. Pokoke anggere kok jaluki bangsa lawas-lawas. Kanca-kanca iki laire udakara taun 1876. Le cepo-cepo ora. Sing putri sapa-sapa kena coba ya gandrung ya karo nggih dudahi mutiara mumpung sawane nganjuk. Ya, gandrung iki wek sapa? Ayo coba. Tur ya pendemunge mumpung jotos-jotos iki. Jotos raine. Tegese lendemungi bergas tegas, penuh dengan stamina lho. Ha iya. Senengane karo kanca kaya. Lah piye lek kangen-kangen lek petuk ya pas ngene iki. Wis sesuk do ning kantore dhewe-dhewe. Gawanane pulpen karo do ngetik ning ngarep komputer. Ha iya. Pak Heru ya Mbak pengendang jos kaya ngono ngedep komputer gak SPJ. Ha iya. Monggo diaturake gandrung karya Pak Anjarani langkung rumiyin. Putrine sinten jenengan pilih piyambak, jenengan tuding piyambak utawi jenengan sarirani piyambak. Yuk. Mestine ana sing duwe wis apa mestine ana sing duwe wis apa mestine ana sing tutuk ya duweku iki piye wek sapa kan mestine ana sing duwe mah iki piye wek sapa kan iki wek sapa kan iki wek sapa iki piye wek sapa lintang mestine ana sing duwe ya mas iki piye wek sapa kan mestine ana sing duwe sapa lintang Tabayun oleh Pak Pelonteng iki wek sapa iki lho kan iki wek sapa tang lintang pun Pak pun bengok kaya ning lapangan ora. Wah, apik temenanan iki. Ayo ngono kuwi. Toh. Seneng banget aku. Seneng. Para nyata. Ayo. Ken sayu anakku wedok ya deh. Kene nduk. Bocah kaya. Ya dan ora ngira mbiyen nalika kelas 2 SD melu Madangkara mbiyen saiki iso wis balah melejit jenenge angger warung angger stasiun terminal sing disetel Niken Salindri kabeh. Ya ngono lho kan aku ning warung angger anu ning tanggaku setelane ya sampean.
Iya ngono kuwi. Pak Dalang jenengan kenal kali Niken. Kulino ngambungi ya ngono. Ayo Ken ngadeg Ken coba kaya apa Ken. Iki nyantai-nyantai Ken karo kangen-kangenan. Yayi nek kaya ngono. Saya dhuwur. Kelas pira to Nduk saiki wis Nduk? Kalih, Pak. Kalih SMA ya? Nggih. Engko bar iki terus tahun ngarep terus kelas 3. Rencana kuliah nang ndi Cahyo? Teng pundi mawon? Pundi mawon. Oh iya. Lek cita-citane teng Solo, Pak. Syukur lek ning isi Solo terus jurusan pedalangan ning aja gelem diulang dosen yang jenenge Halin. Ora gelem piye? Pak Halin niku sing pundi? Mboten niku nggih sae niku luar biasa suarane apik. Hoping kula niku. Nggih hoping kula. Syukur lek pedalangan niku tak matur karo buka prodi karo Pak Kajur. Lek niken mlebet mriki sing nyekel kula piyambak. Dadi engko dosene aku dhewe Nduk ngono kuwi. Ngono. Terus sekolahe privat engko cah loro tok ning ruangan. Ayo ngono kuwi. Bentang masuk ngono ilmune bentang pinter ngono lho maksudnya. Oh ngoten, Mbak. Iya ngono kuwi. Biasane lek karo wong akeh lek kurang fokus ngono kuwi. Ngono. Engko lek kowe pengen apa mata kuliah tembang ya karo Pak Cahyo. Ngono kuwi. Engko mata kuliah metode apa iki jenenge penelitian ya karo Pak Cahyo. Engko apa jenenge kuliah babakan kritik seni engko ya karo Pak Cahyo. Terus ilmu pedalangan karo Pak Cahyo. Sabetan awake dhewe ya iso sabetan dhewe. Ngono kuwi. Tegese tak ajari sabetan ngono lho. Oh nggih. Ngono kuwi. Riyen pun nate jenengan ajari to, Pak? Wis sik kelingan ra tak ajari ngene. Nggih tasik to, Pak. Syukur. Jajal aku pengen roh rene aku tak nguyuh diluk ae. Kula sing genteni jenengan. Heeh, kene. Jenengan saestu niki. Terus tenan. Kula dadi dalange. Dalang, ayo. Oke, Gini. nggih. Aku malah seneng. Ya coba kaya apa. Ayo pergi. Hah? Dalang kon pergi ora. Loh, kan sing dadi dalang aku, Pak. Ya kowe ngangge mic apa kok mic kowe? Ya mik niki to, Pak. Kuwi ra iso dingenekne kaya aku. Saged. Aku ora iso ngono ya. Piye to? Nek kan iso ora ngangge cantolan mic semak teplek ngono kuwi. Ayo. Kene kan. Wah, jan. Cahayu rong Kula salam. damel niki riyen. Karo sapa ki mau rene? Kalih Mas, kalih Mbak. Oh ya, karo Mas karo Mbak. Niken Salindri, jurusan pedalangan solek. Terus wisuda no jenenge dengan wisudawati Niken Salindri, sarjana seni. Sarni. Wah, alon-alon kan. Lah wong wedoke pancen lek ngeprak iso bantere kaya ngono mergo rene alang-alange. Ayo. Lah wong lanang iso mak tus. Niki napa, Pak? Undi-undi. Ya kena cempala ngono kok ya. Nggih. Ngopo? Ngeleki, Pak. Golek apa? Ayo. Ngeten iki ngethuke ping pinten, Pak? Ping 5. Dadi ngene, Nduk. Rungokno sik ya, gatekne ya. Sama. Kula nuwun. Nggih. Ha iya. Ngono kuwi ping 5. Ping 5. Pancasila ya 5, rukun Islam ya 5. Mula dok. Dok. Ngono kuwi. Nggih. Bismillah. Aja banter-banter ndak dikira dandani lawang. Lah terus lek bar ngeten iki terus pripun, Pak? Omong, lek wis dok omong kae. Ngomong. Heeh, ndang. Carane nyekel cempala iki, Pak? Hah? Iki lek anek lengkae nang kene iki to. Lagi terus dirijimu lebokno rene. Oh. Mulai pengalaman iso nyekel dhewe kowe. Oh, nggih, Pak. Ngono kuwi. Oke, siap. Saiki omong bebas. Arepe matur karo Pak Lurah Wengkal boleh, arep menyapa penonton boleh, arepe nembang dhewe ya boleh. Ngono kuwi. Suluk sik gak oleh, Pak? Iso ya suluk. Wis saged to, Pak. Wah, njajal kaya apa. Ndodok riyen, Pak? Heeh no. Dok. Suluk napa nggih, Pak? Enake, Pak? Pokoke golek suluk sing gedhi ne pokoke. Ya suluk apa arepe kuku sing tupa gemelun boleh. Isine kang gara-gara itu, Pak. Oh, 9 kuwi, 9. Ya, oke. Isine kang
kara isine kang gara-gara. Para penonton tepuk tangan untuk Niken Salindri. Bumi langit ganjang ganjing para bekang kang pratala lindu ping pitu sahari amap kang jalan idi pati hambantusi serna larut. Terus apa malih, Pak? Katrajangkang Katrajangkang goro-goro gara-gara. awakmu nek iso suluk tau kenal dalang sapa iso suluk barang ngene Akbar, Pak. ngaku Nggih mboten anu, Pak. Napa kan anu to ayah kula kan nggih dalang to, Pak. oh iya Niku kan sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng. oh iya nggih Pak Supono Pak Degleng ora nggih Ndah, namine emang Pak Degleng Gonto Supono kok. lah ya aja Pak Degleng tokno aja Pak Gondo Supono alias Degleng ngono nggih ngono iya omong Petruk ya omong karo Gareng Petruke pundi niki Petruk? Heh Iki Petruk Gareng Bagong. kudu iki menduan iki gedang goreng kaya sing cilik iki Gareng kae dhuwur Petruk iki Edi Ah iya ya. nah Bagong nah yo Gong. Ana apa, Reng? nah ya Dina iki awak dhewe merdika. Wayahe awak dhewe iki suka parisuka wah ngenekne tetembangan sing kepenak enek bintang tamune ana Lucy Brahman wah ugi Cahya Kuntadi. Aku ki gurune dalang ora melu-melu. Ya ora iso, Pak, ning kene dalange aku. Jenengan teng mriko, Pak. Hah? Jenengan teng mriko. Wegah aku nang kono. Aja. Jenengan manut kula napa mboten? Kula Enggak. dalange lho niki. Aku manut sing nanggap ae aku. Kowe ora ngerti aku ibar diprotes karo wong pirang-pirang. Dateng napa? Apa kurang sugih, apa kurang kondang, apa omahe kurang gedhe, dalang dadak ngadeg barang. Bar kuwi ora wani ngadeg aku. Sing tukang ngedekne Bu Kesi kuwi lho. Ngetekne napa, Pak? Ngedekne cempala kuwi lho sing muni kuwi lho. Ayo, terus omong apa? Nggih. Niki kan kula dados dalang. Kula nyuwun tetembangan mawon sing alus-alus riyen. Nah, Niki kersane di nyanyekne di tembangne kalih Sinten? Bulusi. wah. Nggih, monggo Bulusi diaturaken. Lek mau nyeluk ora niki. penak iso bulusi lho. Bulusi ora bulusi ora. Saanane, Pak. Oh iya weh, manut saiki. Monggo Bulus. Piye anakmu piye iki, Bu? Ajan bocah merojol kok ngendi barang-barang. Jumeneng, Bu. Nah, Nggih. Alah, jumeneng barang. Nggih, nake. Niki enten yatra kedap. Enten Kae. titipan yatra. kuwi ngisor rokok iki lho anek. Nah, niki. Niki. Niki kenapa nih? Niki titipan saking Ki Cahya Kuntadi damel anu jenengan kenembang wau. Oh, nggih, Mas Nggih. Petro. Sing alus-alus riyen nggih, Bu. Kula nyuwun anu, Lek alus sih lungguh. tapi kula njaluke jumeneng. Oh, junemeng. Ya. Jan. Iki yatrane Bu Bulusi, Bulus. Jan terang. Ngono iki jan lho. Suwira ketemu mangan ngalem ya njaluk kon dulang. Jan kok cah cilik tenan. Kok angel men ra iso, Mas. Mas lho adalah. Apa? Tak Nah, temani. kuwi. Wis kene. Matur suwun nggih. Lah angel to, dalang angel to. Angel to. Angel. Nggih. Iki misalkan kula anu Mas Petro duete kalih anu Sindan Kondang Niken Salindri parang Mas Gareng.
Niki kan salindri tasik pipis wau. Oh, pipis ta. Nggih. Nggih. Jenengan riyen mawon anu jineman Mangkupurel nggih. Weh, Aku tak. Kok sapa eneng jineman Mangkupura? Nggih, monggo merdika mawon. Monggo, Bu. Anu, bawa. Kula pengen ngerti swanten jenengan lek bawa. Lah mau pranyuwara mbok kira seden bisu. Wow. Nggih, Mas Gareng, Mas Petro. Bu iki. Oh ya, Bu. Heeh. Bu, Bugar. kok bugar? Bugareng kok. Nggih, Bu Gareng, Bu Pet, kalih Bugong. Nggih. Niki Bawi. Nggih, Bawi. Damel Bawi. Nggih, Bawi. Nggih. Mbak Banyuwangen lah aku dadi penonton usul. Banyuwangen. Penyumping ki ora melok ngomong lho, Pak. Sapa omong penyumping kuwi panggang ngabani ae. Mancing ngono lho maksude ora. Ayo, Bu. Monggo. Nggih. Nggih, kula Terus request mirengake, nggih. Banyuwangi Mas Petro, nggih. Mambiat mek. Yo, sindekne bawa ngombe kopi. Enak men. Pakane akeh ya, Pak. Oh, iya sajene komplit kuwi. Betah jenengan mriki. Heeh, iku turahake tak go mulih. Ayo. Mambiat mayat Belambiangan. Dalang kocok. Ngene iki sindenmu pre langsung lara stroke lo mulih kok iso. Semangat, Bu. Lek ngeprak buanter tenan lek pas iki. Banter kayak presiden. Kupingku nganti nying ngono lho. Ayo. Sinden umur 85 bar digetak dalang kok langsung melakune ngene. Adi sare mawon nggih, Bu. Nggih. Lah niki semangat 45. Semakin malam harus semakin semangat, Bu. Oh. Nggih, Bu, kula dereng budak, Bu. Yo. Ayo, Bu, monggo. Nggih, mengke Asuwa. Hehehe, kok asu arane suarane. Mboten damel suarane. Duet nggih, Bu. Mboten pun jenengan mawon, monggo. Mas Nopal, kendangane nggih, Mas, sing penak. Nggih. Cakno. Suarane gendeng Sik, Bu. Iki wayang kithuke napa mboten, Pak? Kithuke napa mboten? Wis pokoke sak tutuke liyane iki wis to, bebas. Oke. Ki tambah-tambahan iki, Bu. Oh iya. Iki kok kaya pelawak. Kuwi mung sing duet karo awakmu Lintang Asmara mau lho. Bu nyuwun pangapunten Bu Dalang. Niki niku anu kan lagune Banyuwangi Genjlengan. Lah niki kedaden wonten sing jenggleng. Oh nggih, kula jengleng Mas Petro. keng mriki. Keng mriki napa anu? Keng mriki lho, alah. Napa lanang tenan? Niki keng Oh, mriki. oh, nggih, mboten apa. Nggih. Monggo. Gendeng belambiangan nyaram piai jenengan apa, Bu? Nuswantara. Iso ke anu Gareng langsung vertigo. Semangat. Dahange kusuk. Lanjut. Banyu wangi kulan kenang wetan
Oh, dalange celutak ora. Gareng areng uyuhi dalang. Ayo. Pak Tuling kok diuyuhi ora entuk. Pak Tuling kok diuyuhi. Nggih. Lar lan kita ala sangkar. Ayo Mas. Hei lar lan kita ala sangkar. Nangin-nangin. Wes ketoke suwi-suwi wayangku ajur tenan musuh iki. Lah los Pak, los. Lah ya wis kanggo awakmu wis bebas nduk wis kono ora. Niki mboten genten Mas Bagong sing jenggleng. Bagonge turu. Bagong tangekno to, Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Oke, oke. Bagongnya masa bindeng ngono. Pilek lagi ya. Bagonge separuh sumbing. Mat Bagong, mat ning jenggleng. Lah separuh sumbing iki piye? Suarane piye? Piye-piye? Nyemeng no. Iki nyemeng oh ini. Nyemeng nyemana nyo. Ya. Ya ayo muluk nih. Ayo. Ayo. Ido. Main Ayo nyui. aku nak nuwi ora enak-enak no. Wingi mongoke ngonyang nyemang ngono. Nyemang yang apik banyu mangeng ngono. Lah iya kuwi sumbing jejer Ngamartana piye lho kaya. Adikku ni wedekku loro wae opo. Niki nyanyine nggih mineng. Ora nganggo. Hang kaliwat liwat belabiangan hei belambangan batong enak-enak belabiangan ger mumbul gong Ndolot. Siap. Ya mlebu kotak, Pak. Hah? Mlebu kotak. Heeh, mlebu kathok. Ayo. kok malih mari mboten mineng. Iki iki mau sing ngomong Petruk ae. Sing pindeng Bagong iki mau. Lanjutnya napa, Bu? Terus Lanjutnya napa? niki dereng sampe. Tasik tekno. Oh nggih. Monggo. Bagong yo iso nyanyi, Bagong iso nyanyi. Monggo suarane Bagong ya napa? Lilike miye lilike? Anu belambiangan Non non berarti ngrusak lagu ngono kuwi. Ayo. Lah ya kan ngladeni Bagong iki, ayo. Ora Bagong tak pateni. Gumyalare Taman Sari Nuswantara Taman
Ben muni sik terus ganti lagian. Muni napa nih? Bokonge muni. Ya lagune muni sik. Oh, terus adik gantian. Oh, ngoten. Ngono. Oke. Dadi enek suasanane sik. Ayo Cakno. Gelalit napa gerejakan? Gerejakan. Nantang. Nonton. Ayo. Ya. Yuk. Kerajakan Banyuwangi
Aja lenggase terakhir. Ya. Ya ditambahi loro, Winong karo Mbak Birgita Ayu coba kaya apa? Papatke no. Ya, Karyane Ki Gedhuk Siswantara. Gitar Sumilir. Ayo, berempat merah-merah jambu. Ayo, oh, kayak apa lu? Ponorogo, Tulungagung, Kediri. Ayo. Yo, diaturake yo. Gitar Sumilir yo to, nggih tutupan dados. Terima kasih bergabung sampai pagi hari ini.
biasa. Terima kasih. Terima kasih, Pak. Nggih, matur nuwun Mbak Lucy, Mbak Niken, Mbak Winong, Mbak Birgita. Sok sowan nganjuk neh insyaallah tanggal 17 terus. Ya, bintang tamu insyaallah Niken Salindri neh 17 November. Ora, Desember. Ora. Lah, Januari. Neng Pandian ngundang Nganjuk Kampung Baru. Ya. Selamat sukses untuk pepunden kula Bapak Totok sak kulawangsa Pak Lurah. Mugi-mugi rahayu kang tinemu basuki kang kaesti sembodo kang jinangka. Para besang semara bangun Semara bangsa sapatumpo Pangklong kepapak obor sewu dineri palungguhan samangke paduka pepunden kula penemban Manik Sasmita kepareng ngayomi dumateng negari Ngastina anak Prabu Duryudana ndak sawang saka kaduan negaramu prasasat kaya ketaman Badra Irawan Badra rembulan Irawan mendung satemah surem ilang wibawane pun Bapa Resi Manik Sasmita sing bakal dadi cagak kinarya tuwak aja nganti rontok kawibawane anak Prabu Duryudana anggene ngendhaleni negara Ngastina. Nadyan kados pundi kemawon Bapa Resi
tetep wonten ingkang dados klilit mungging netra satru mungging cangklakan mungsuh bebuyutan hanenggih kadang-kadang kula para Pandhawa aja sumelang rasamu anak Prabu. Aku ngerti namun temawali-wali angger Duryudana sakadang Kurawa budidaya cornane Pandhawa parandene gagar wigar. Ripalungguhan iki aku bakal mbuktekke kasetyanku marang panjenenganmu. Aku nyuwun wektu sakjroning 7 dina. Aku tak nyuwun pamit budhal ning negara Ngamarta. Yen baliku ora nggawa sirahe para Pandhawa ora nyangking ndase para Pandhawa welehna ki Resi Manik Sasmita. Radalah. Besok mendemo baris baris prayitna ya saranta wonging Dwarawati tinumpes panikwa Pandhawa yen ora luput kang dadi panyawangku putra Madukara Bambang Wisanggeni. Iya pancen dasar kepara nyata Duryudana aku ingkang sowan ning Pendhapa Agung negara Ngastina. Para gagi babarna ana wigati apa Wisanggeni? Yektine waleh-waleh apa? Anggonku sowan ana ngarsamu Duryudana iki yektine mung nuruti apa kang dadi panjriting para kawula Ngastina, tangise para kawula ing negara Ngastina iki. Sing rina wengi rumangsa kesiksa batine merga ora ana tandha-tandhane para pangarsa praja anggene ngayomi marang sagung para kawula dasih. Ing atase para kawula nandhang karuna, larangi sandhang klawan buga. Parandene pajek malah saya diunggahake satemah paribasan nekak gulu. Durung rampung teka semono. Apa wae kang dadi panjangka tumrape para kawula ing hanjok marang pintering nalar lan ugi luhuring budi pekerti marambah makaping-kaping tansah dialang-alangi dening para penggede negara Ngastina. Supaya ora ana wong pinter kejaba Sata Kurawa, ora ana wong pasis kejaba mung pejabat Ngastina. Kawula ndok ajari dimen dadi kawula sing bodho, kawula sing goblok. Yen dadi kawula bodho lan goblok, tan wurung ora bakal ana critane wani unjuk rasa nuntut marang pamarentah negara Ngastina. Iki perkarane wong Ngastina Wisanggeni. Kowe wong jaba saka negara Ngastina. Parandene arep nang endi Wisanggeni? Parandene arep campur tangan tumrap lelakon iki. Kowe dudu wong Ngastina, saru dinuru Lamunta melu campur tangan. Kok kok iso panjenenganmu kandha Lamunta aku dudu wong Ngastina? Mongko aku ki yektine trah Ngastina. Mergo aku putrane Kanjeng Rama Arjuna. Malah ripalungguhan iki aku tak genti takon. Yektine sing duwe hak wewenang kamukten negara Ngastina iki Pandhawa apa Kurawa? Yen pancen sing duwe hak kamukten negara Ngastina iki Pandhawa, kenapa sing dadi ratu kok Duryudana? Yen pancen Ngastina iki hak wewenange para Kurawa, dasare apa wewatone sing kepiye aku pengen ngerti.
Lek nom mripatmu jerengen gobokmu wis anggene. Iki pujangga kraton Ngastina, Manik Sasmita kang dadi aranku. Sing ndok karepake apa penemban? Cetha lamun ta kowe bocah sing wuta karo sejarah. Kowe tak kandhani. Negara Ngastina wiwit bubar tatanane rusak kang dadi aturane. Merga nalika semana ya kuwi Sang Kresna dipayana ya Prabu Abiyasa seleh keprabon. Banjur misuda Prabu Pandhu Dewanata dadi ratu kuwi klerune Resi Abiyasa. Mongko cetha pratela lamun ta putrane Resi Abiyasa ki ana telu. Sing pambarep ya kuwi Sang Dastarata, angka 2 Prabu Pandhu, angka 3 ya kuwi Yama Widura. Manut paugeran kudune sing dadi ratu ya anak mbarep ya kuwi Sang Adipati Dastarata. Kenapa kok malah nglerek marang anak nomor 2 ya kuwi Pandhu? Cetha lamun ta tatanane wis dirusak, wis direka daya jaman semono. Sing darbe hak wewenang kamukten Ngastina sejatine ora ana liya kejaba Sang Adipati Dastarata. Upamane angger Duryudana sing dadi ratu ning kene memper merga ki putrane Sang Adipati Dastarata. Ngerti ora kowe? Yen pancen Resi Manik Sasmita duwe gagasan lan dasar kaya mengkono, aku tak genti takon. Syarate wong dadi ratu ki apa lan ana pira? Syarate wong dadi ratu ki 1 wibawa, angka 2 wicaksana, angka 3 prasaja, dene ingkang angka 4 ya kuwi santosa. Santosa ki tegese piye? Santosa lahir lan santosa batin. Santosa lahir ratu ora kena cacat. Aku tak takon. Simbah Dastarata kae cacat apa ora? Cetha lamun ta kae iki Caca Netra Calahina merga kancane Nanang Merem. Yen Ratu Caca Netra Calahina kira-kira entuk dadi ratu apa ora? Metu njaba ngedak rame kowe. Ayo. Patih Harya Sengkuni. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh nggih. Nadyan kados pundi kemawon wis anggeni dumugi wonten negari Ngastina ngibarate kaya iwak kecemplung wuwu. Mang perintahke para Sata Kurawa mateni wis anggeni. Yen wis anggeni mudhar Janaka ngengleng Pandhawa liyane melu ngenes ngesaken dawuh. Nyawamu. Wah. Ah. Ah. Oh. Ah. Oh. Wah. Oh. Weh. Ah. Wah. Hey. Oh.
amadangi jroning pasarean ngenani wadana remu-remu kalingan ngangkrangan Bambang Wisanggeni aku ramaido kowe bocah pinter kowe bocah digdaya lan bocah kendel ning emane kepinteramu ora ndok lambari kanthi tata krama ingkang prayoga mula yen ndok bacut-bacutne tan urunga pepundhenmu Pandhawa ingkang lingsem ingkang bakal kuwirangan lan isin sakarepmu lemu kandha kelawan Wisanggeni ning kowe ngiluwa karo githokmu dhewe Penemban Manik Saswita kowe iki wong endi tur wujud wingi Brahmana pendhita sing kudune dipundi lan ditata dipundi pangandikane ditata ing resolah bawane ning yogene kowe melu-melu kecipratan tumrap kamurkan lan kanistane para Sata Kurawa kaya ngono kowe mbelani kena ning watone manggon ana nggon bener ing atase wong kleru parandene kowe melu-melu ora perlu kakean gunem sing tanpa guna cekak cukupe ora minggat saka kene sebul dadi glepung buktekno ora minggat tibane gelap sayu tomboh tibamu wah gelap sayu to wah adalah Pandhita Wakarya wangsit pindha kumbang ajaping kawang wah Penemban Manik Sasmita aku nekseni dhewe marang kaprawiranmu ingkang ngedap-ngedapi nadyanto Wisanggeni kae duwe kaprawiran ingkang mrajaling akerep parandene bisa ndok kendhangake Penemban iya ora mung si Wisanggeni yen Pandhawa lanyu-lanyu arep njawil kamukten negara Ngastina
musuhe Manik Sasmita berbagi sewu. Mawiknam mestu ramyang jagat witan moyo-moyo jagat kulon yakti dudu sunari surya candra ndarum yang kartika nanging gumelaring kahiwangan ngundarandir bawana ya ing kahiwangan alang-alang kumitir ana Jawata ingkang wujude putran Benta gedhe pangaribawane mawa cahya hanengge sang hyang padha wenang hingga nalika samangke katungka sawanipun ingkang wayah Argadahana nenggih Bambang Wisanggeni ingkang repepeh manembah Manguswapada niyak ning talaga kadi langit mambang tang pasulan upamaneka lintang tulya kusuma ya sumawur Astungkara sidam sekaring bawon langgeng ulun waspadake ingkang munggah ana kahywangan alang-alang kumitir putu ulun Argadahana Bambang Wisanggeni padha winantu Basuki anggenmu prapta kula nun inggih yang ulun
Awit saking berkah pangestu paduka wilujeng niskalane ring sambika langgen kula sowan sembah pangabekti kula mawan tuwa-tuwa kunjuk sandhap cenila paduka sang adi pukulun. Iya wis anggene ndak tampa gawe bombong ing rasa. Sumengko pengawak bojro sigra kang mawa gita semune gembol kelawan wigati. Ana apa nggir wis anggene? Aduh, Eyang Pukulun. Nyuwun pangapunten. Menawi para sata Kurawa tansah ngumbar dumateng murka nyebar dhateng kerusakan menika sampun dados watak wantunipun. Nanging kula rumaos gumun setahun jembleng sarendeng ing atasipun prakartinipun Kurawa nista kados mekaten parandene wonten Brahmana sepuh ingkang anggadhahi kadigdayan ngidap-ngidapi ingkang ndekengi wonten sakwingkingipun para sata Kurawa. Mongko ripalungguhan samangke kesangeten. Nenggih Wa Prabu Duryudana anggenipun ngidak dumateng rasa kamanungsan tumrape para kawula ing negari Ngastina parandene patrapipun Wa Duryudana kados mekaten kok dipun ombyongi kalian pendhita ing naminipun Resi Manik Sasmita. Bab menika andadosaken tuwuh tandha pitaken mila kula sowan wonten ngarsa paduka Kanjeng Hyang Pukulun. Hong Ilahing awik namastu namasidam wis anggene wuruhanana. Jeneng kita aja gampang kaget lan gumun mulat gelaring lelakon lan sipate para menungsa. Merga kabeh mau yektine nyakra manggilingan anut kelawan lakune jaman. Kulut yektine jaman kuwi dipérang dadi papat ya kuwi jaman emas, jaman perak, jaman tembaga lan jaman wesi. Ingkang sepisan ya kuwi jaman emas iku anane mung tentrem lan rahayu. Racake sipate menungsa isih tulus lan suci, durung kalepetan kamurkan lan dosa. Mula anane mung bagya lan mulya. Ewadene sakwuse jaman emas sumisih ganti jaman perak. Kautaman isih ngrembaka nanging angkara murka nadyan mung sithik wiwit ana. Sakwuse sumisih jaman perak banjur ngancik jaman tembaga. Antarane kautaman kelawan kanistan bobote timbang. Tegese ning endi ana kautaman ya mesti barengi tuwuhe kamurkan. Dene ingkang angka papat ya kuwi jaman wesi. Kautaman wis kegiles dening kanepson lan kamurkan. Manungsa ngakune ya mangeran karo Gusti nanging sejatine iki mung dinggi kudung lan amping-amping anggone mangeran marang donya lan derajat pangkate. Nanging ngene ya wis anggeni. Gandeng laku ning jaman iku nyakra manggilingan kaya dene ubenging roda. Mula yen jaman wesi wis sumisih bakale bali marang jaman emas meneh ingkang kebak kamulyan. Nadyan to lumakune jaman kaya mangkono yektine kabeh mau gumantung menungsane dhewe. Merga pangeran ora bakal ngowahi lelakone titah yen titah dhewe ora gelem gumregah anggene ngowahi kelawan nasib. Ewadene suwe lan orane lakune jaman papat mau ditemtokake dening titah kari menungsane pengin jagat iki rahayu apa pancen ngejak rusak-rusakan. Sing gunggung kumpule lakune jaman mau diringkes dadi sedina sewengi. Lakune jaman diringkes dadi sedina sewengi tegese yen bengi kahanane saya peteng lan dedet mesti wanci awan enggal tumeka satemah dadine padang tetrawangan kebak ing reh kamulyan wisanggeni. Caritane satriya linoeh kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine ngesti hayuning kayun pinesu tapa brata. Aduh Pukulun ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Sedaya dawuh paduka badhe kula ginakaken kinarya garan sarta pepakem anggen kula netepi dumateng kadarman. Bambang Wisanggeni
ulun wis bisa nggagapi lamun tok adreng lan kenceng tekadmu anggenmu njejekake adil lan bebener ing negara Ngastina. Mula kang mangkono maju lungguhmu ndak paringi wujute kapika manik delima. Tampanana mbok menawa iki bisa dadi lantaran anggenmu ngayomi sagung para kawula dasing mengko negara Ngastina sanggeng. Ayu lamra, ayu sanggeng. Mangkahang grus-rusa sumbar lindhu ketara bumi gunjing ora mudar-mudar kapok-kapok kowe Bambang Wisanggeni. Aku ora bakal bosen lan jeleh anggenku teka ana negara Ngastina sadurunge pendhita murang tata iki oncat saka bumi iki. Karepmu piye? Rawe-rawe rantas malang-malang ndak tatas. Nadyanto iki Brahmana sing kudune dipundi-pundi lan diaji-aji. Ning gandeng kowe melu ngumbar kanepson. Ripalungguhan iki aku sing bakal ngajar karo kowe. Njaluk getakne apa piye kowe ha? Den candak mustakane nenggih Sang Resi Manik Sasmita dening Bambang Wisanggeni. Den sampluk mawiyasta ingkang wus ngregem ali-ali Manik Delima. Mangkono kobar dadi awu babar Sang Hyang Girinata. Miat langening kalanggan aglara panda muncar dinon ler kekonang babar pisan ora nduga mono jebul sing ngombyongi lan ndekengi para Satakura malah simbah Bathara Guru. Iya pancen kaya ngono Bambang Wisanggeni lan aja kleru yo nggih. Nadyan kaya ngapa lan kepiye
pancen ulun mung bakal ndadar marang ketrimane Bambang Wisanggeni. Ngibarate kaya wit-witan saya gedhe angin ingkang nempuh bandang anrajang watone oyote oyotan probeda kaya tekad santosa hanuju marang rahayu mesti wae trep minangka tandha-tandha karaharjan kaya dene Bambang Wisanggeni. Wis satrepe para kawula ripalungguhan iki sing nangis mbutuhake pengayoman ora ketang mung sak kemprangan dadi ratu ana negara Ngastina dandanana kahanane praja. Jeneng kita wis abusana kaprabon nganggo tetenger utawa jejuluk Prabu Darma Wasesa sing tegese anggenmu makarti tansah gedhekake kelawan dharma. Dharma tegese makarti tanpa ngarep-arep kelawan apa wae. Wasesa tegese duwe kekuatan sing kanggo srana mulyakake sagung para kawula dasih. Samubarang sing wis ndok cekel gunakna kanggo ngayomi wong cilik. Mangkono makarti Narendra anyar katon Ngastina Prabu Darma Wasesa yektine nindakaken sama beda dana denda nadyanto sanak kadang yen perlu pepundhen darbe kaluputan yekti kudu pinatrapan paukuman tanpa beda kalian para sata Kurawa Ratu Ngastina Sri Duryudana sedaya den jeblosake pakunjaran dening Sang Prabu Darma Wasesa. Prasasat kaya obor ingkang madangi petenge para kawula Ngastina. Kumyak syukur Wonten tuwa syukur malawi jagranda Raden Wastati Sagrayati Sagranda Tanti Tresna anak lanang Bambang Wisanggeni ingkang jumeneng nata ana negara Ngastina. Iya Kanjeng Rama aku nyuwun pangestu. Lan aja nganti kleru anggenku dadi ratu ora mendem karo kelungguhan raidan karo jabatan. Nadyan mung sak kemprangan aku kepengin nata negara iki mulyake sagung para dasih. Ah niku panggayuh ingkang luhur. Tur dasaripun kanistan kamurkan ingkang dipun tindakaken dening para sata Kurawa samangke Duryudana lan adi-adinipun sampun mangcemplungaken wonten madyaning paukuman utawi pakunjaran. Mila mbuh sesasi rong sasi setahun rong taun sampeyan yen dadi ratu mesti kula dukung. Pramila saking menika klungsu-klungsu kula badhe nderek udu dadi ratu niku beda kalian para kawula. Yen para kawula niku wenang ngatur karo uripe dhewe. Nang yen ratu kuwi menungsa ingkang sinampiran pakaryan.
ngatur kendho kencenging pranatan butek beninging swasana praja niku wonten pundhake Narendra. Mula wong dadi ratu niku sanes bebungah nanging amanah. Carane anggenku nentremake negara iki kudu kepiye Kyai Semar? Caranipun nenggih ngendahaken dawuhipun utusaning Gusti ingkang pungkasan. Ingkang suraosipun negara bakal endah lan tentrem lamun ta sepisan dipun sumbang ilmunipun para brahmana resi ulama ingkang dipun amalaken. Angka kalih adile para pangarsa praja merga keadilane para pimpinan sing bakal nggawa marang karaharjan. Angka 3 ngibadahe para kawula anggenipun tigen mugen pangidepe cipta pasrah sumarah marang purbane Hyang Agung. Angka 4 patuhe para sentana praja lan para kawula tumrap paugerane agama lan pranatan hukum praja kang wis gumathok. Dene ingkang angka gangsal ingkang pungkasan negaramu Ngastina bakal tentrem lan endah lamun ta disumbang disurung dongane para miskin sinuwun.